Medit ning watese sak pira Pak ya ngono paling gak jane. Medit itu. Iku nggih. Napa niki wong? Kita dikongkon nglakoni dosa sak kuatem nyangga siksane Gusti Allah. Kuatem sak pira? Tibake ya gak ning sing kuat. Ya wis nek ngono ya aja nglakoni dosa gini-gini sing wis kadung ya astagfirullahaladzim. Ngoten niku. Biko drita tuatikum ala adabi falato kota li ahadin ala tahammuli adabillahi fa inna adabahu syadidun wa tazawwadu lan gawiyo sangu sopo sirokabe hudunya ing dalem dunyo ay itahidu tegesi ngalapa sopo sirokabe yang dalem dunyo sehatan ing sangu li safarikum kedua lunga irokabe ilal akhirati maring akhirat. Biko trimuk sikum kelawan sak ukurane manggon ira kabeh fil kubri ing dalem kuburan aywa madegese lan waktu badau kang sausi al kubru wa inna ma zakara lan ing pestine nutur sapa Imam Al-Syaqiq al kubru ing kuburan li anna kronos dunya kuburan iku awalu umuril akhirati kawitane perkara akhirat fa iza khuffifa mongko tetkalane jen entengake sapa wong fihi ing dalem kuburan khuffifa mongko den enteng ake sapa wong fiha ing dalem fima ing dalem panggonan badhe kang sause kuburan wa iza syuddida lan tetkalane den abotake sapa wong fihi ing dalem kubur syuddida mongko den abotake sapa wong fima ing dalem panggonan badhe kang sause kubur ngoten nggih. Pun saterusé kita dikongkon sangu golek sangune mati. Golek sangune mati. Sakpira nek sangu, sakpira sangune ya sak suwene kita mati. Ini gak ngono piye? Kita dikongkon golek sangu mati. Golek sangu kanggo akhirat. Akhirat iso apa to? Akhirat iso sabare mati iki jenenge wis akhir. Akhirat mati teng kuburan terus rono terus sampai teko roro masar sapa sirat tenggene sirat tenggene sampai teko swarga neraka sak lawas-lawase lawas raning pole. Nah, kita dikongkon golek sangu kanggo urip nang gone akhirat sak suwene akhirat. Sak suwene akhirat. Dan suwene sak pira? Sak lawase keneng pole. Berarti sangune kudu akeh. Soale kita niki nek umpama ape lunga nang Surabaya suwene 3 dina. Ape mampir nang kene, ape mampir ngono kene iki sesangune disesuaikan dengan 3 hari tersebut. Kowe ape nglamprang? Mulai Mbah Asmoro Kondi, Mbah Bundang, Mbah Ampel, terus nang pinggir segoro kena kaya seneng-seneng kena kaya pinggir Suramadu kena kaya, terus nang ini gesdur, terus nang ini mumet nang dinah kono. Nek sanggup piro? Sesuai dengan jumlah hari gitu. Nah, nek kira-kira rong dina wis mulai ya berarti sak menit cukup ya diluwai saite. Nggih ta? Nggih. Mosok pesanmu 50.000. Ngurang atasinu. Ulung kape rong dina kok sak mangane sak apa-apane kok sangu. Sangu 50.000 cukup to gak? Gak cukup, gak cukup. Ya pipise wis pira? Ndeen. Nek iki kok ana es bentote entek gak ganti mangan nang warung. Akeh kok. Ya niku disesuaikan dengan jumlah hari dan perjalanan ya diluwai saide. Kita sangu lunga niku sesuai. Nah, berarti sangu nang gone akhirat ya kudu sesuai. Sesuaine sak pira? Akeh berarti wong ora roh pole. Lho ngaten niku maksude ngaten niku. Biko drimuk sikum fil kubri. Wa malu lan
ngamalo sapa sira kabeh lil jannati kanggo swarga ai malu tegese ngamalo sapa sira kabeh amalan ing amal yu abdi kang nekaaken apa amal ilal jannah maring swarga biko drima kelawan sak ukurane bareng turi duna kang ngarepake sapa sira kabeh fiha ing dalem jannah al maqama ing manggon ing derajat bifat khilmi mi kelawan den waca fathain min ail manjilata tegese derajat wal martabata lan pangkat fa inna maratiba ahlul jannati mongko setuhune derajate utawa tingkat-tingkatane swarga iku mutafawitatun kacek-kacek bi hasabi amalihim kelawan milang-milang ngamale menungso al hasanati kang bagus ingkanat lamun ana apa amal iku ahsana luwih bagus fa jazaa'uhu mongko utawi walese ngamal iku altofu luwih lembut bifadlillahi kelawan fadli Allah Ta'ala muhuluhu sopo Allah wa an syaqiqin al-balkho annahu setuhune sakek iku kola dawu sopo sakek tolatna gulei kita khamsan ing perkara lima fawajatna mongko nemu kita ha ing khamsah fi khamsin ing dalem lima tolak nang gule iki to tarkal yunubi ing tinggal dosa fa wajib namung kono nemu kita hu ing tarku yunub fi salatid duha ing dalem salat duha nek umume kula sampeyan nek nate krungu keterangan anu ya salat duha kuwi ben rezekine lancar ngoten nggih. Tiba-tiba nak kene malah gak salat duha wi mben iso ngurangi dosa. Maksudnya kita niki kan wong mukmin. Wong mukmin niku pikirane ngeten. Angger nglakoni dosa ngeten pikirane soapan yo aku nek iso leren. Ngeten nggih? Sampeyan nggih ngoten? Aku kok ora patek ngandel ngene. Kalau pas ngelakuin dosa, ya sembuh apa lah pokoknya ya kan. Ya sembuh dosa ini ngini. Ngerti pikirannya sampai disebuti soapan, nak iso marini. Ngerti itu nge? Lah, tiba-tiba marini ini ku sholat duha. Nah, rian-rian kan kurung-kurung sholat duha ini ku kan gue rezekine ben lancar. Wa talabna lan goleki kita dia al kuburi ing padange kuburan fa wajibna hu mongko nemu kita hu ing dia al kubur fi sholatil laili ing dalem sholat wengi. Lah nek niki ya jane sing roh ya sing wis bar mati. Ngaten nggih. Sing roh sing wis bar mati fi saumi ing dalem poso wa sedekati lan sedekah. Dia al-kuburi fawajatnya fi sholatil laili yang dalam sholat wengi. Jadi nek pengen padang kuburane ya sholat wengi, sholat tahajud. Sholat apa? Sholat tahajud. Dan sholat tahajud niku ya paling saithik rong rekaat. Peraturane kudu wis bar turu. Wis bar turu niku salat tahajud. Dan nek salat tahajud nek rino aja kandak-kandak Allah. Ngoten nggih? Nek bengi salat tahajud nek rino aja kandak-kandak wong nek gek bengi bar salat tahajud. Paham, Mbah? Lah niku sampeyan kuburane padang. Ngoten. Nggih salatul lail niku nggih pokoke nggih anu. Niku nggih sabar turu ngoten. Lah masih yo sore umpamane nggih mboten napa-napa cek sore. Lah kek mang keselen bar maghrib niku wis gelimbung terus napa niku jam 11 tangi krengeh-krengeh tangine pekarane yo kaliren njer. Lah implok-implokan. Ya wis ngurung isak yo isak pisan bar isak niku badia isak niku wis otomatis dadi tahajud. Mau mbok dhewe nek bisa nggih tambah HP bar salat bar ba'diyah isya terus tahajud rong rakaat terus witir sak rakaat niku sing sempurna ngoten niku. Senajan gek mung tangine perkara kalir. Kalir. Mergawe.
bar maghrib gelimbung tangi-tangi jam 11. Niku anu salatul lail. Nggih kala-kala kita niki napa? Salat lail. Salat tahajud. Nek salat hajat niku jerine ya apa-apa kene. Sik urung turu ndas, sik rino, sik wengi salat hajat. Wa talab nalan goleki kita jawab mungkarin ing jawabi malaikat mungkar wa nakirin lan malaikat nakir fa wajadnahu mongko nemu kita hu ing jawaban fi qiraatil qur'ani ing dalem maca qur'an fi qiraatil qur'ani ing dalem maca qur'an nek kulina maca qur'an sok nek kuburane iso jawab pitakone malaikat mungkar nakir ngaten. So ben pertanyaane malaikat mungkar nakir ki kita niku iso dhewe. Ora usah disinaoni saiki. Ora usah ngapalno saiki. Ngaten niku. Wa talab nalan goleki kita ubu rosirati ing bisa ngliwati wat fawajadna humangka nemu kita hu ing ubur fi saumi ing dalem poso wasadaqati lan sedekah wa talabna anggule kita zillal arsi ing iup-iupan ana ing aras fawajadna humangka nemu kita hu ing zillal arsi fil khalwati ing dalem persepen. Khalwah niku maksude kulino dhewe wiritan dhewe salat dhewe ndres kitab dhewe aja patek campur wong nemen-nemen niku jenenge khalwah. Soalnya nek bahasan khalwat tenggene fikih-fikih niku lak bahas wong lanang mbek wong wedon dudu mahrame wong liya niku aja khalwat niku aja dhewean wong loro. Lah ngoten ta nika nggih. Lah nek eneng wong akeh gak apa-apa ngoten. Ya gak apa-apane niku maksude eleke niku tingkat rendah. Lah nek wis wong wedok mbek wong lanang ra apa-apane kok ya sama wong loro pamane nek nembene wong sugih niku batur musah batur. Batur lanang batur wedok, buruh lanang buruh wadon ngoten iki. Lah ngoten-ngoten niku pamane. Lah nek niku lebih berbahaya. Lah wong wedok-wedok kerja nang tempat-tempat umum nembene ngladeni toko, ngladeni anu ngono nek lah niku malah gak apa-apa mergo diwasi wong akeh. Ngoten lho nggih. Rame nang ape piye? Upama sak piye-piyene ya kur selametan ngono wae. Nah, ngoten niku khalwat jenenge. Lah, khalwat teng mriki niki ora ngono kuwi. Khalwat teng mriki niki mbahase ilmu tasawuf yaiku para ulama gek biyen niku duweni lakon apa? Waktu kuwi aja dienggo kumpul wong utange jadi gak eneng. Aku lebih tuku garam lho. Kampung eneng banyu anggitku. Oh, anggitku tuh ngaget-ngaget ya utang-utang orang jalur murah kayak iko. Iya kan, ini wong apa itu wong duka gusti kok. Mendek kok. Mendek nih kok. Orang bisa mau suaraku. Di wong melamat jalur itu tulung kan muni. Ngeten nih. Niku wa nunggarin wa nadirin ngoten nggih. Pun benjing candake qala Rasulullah nggih. Niku wau wa tarkul fudolat. Fa wa tarkul fudolat benjing candake qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir. Ila hadd